Semoga Asa Music Entertainment iki lho musiknya. Iki lho MC-ne ngono lho. Iya. Nek ora iki ya berarti KW ngono lho iso. Kita kembali. Sing paling ngarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nongso nanging kudu tak terima sing gawe wong tua ono koyo ra ono nanti kasih sayangi sing koyo cakliyane bapak ibu bingung dewe-dewe biyen pancen kudu pisahan aja nganti anak tadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jauh dilahirke sing kaya luar biasa, terima kasih dari Prabu Saji Karang Baru luar biasa banget. Asal Jose. Ayo Mas, persiapan Mas. Yo. Berjuang ning dalan dhewean Azam Music luar biasa ora ono sing kita goyang kembali. Asa Musik. Acha, acha, acha.
Oh, Mas Abadi jahat. Ayo deh. Yen pancen kudu bersama. Aja nganti anak dadi korban. Berjuang nindang dhewe ora ono sing jauh dilahirke. Sing kaya ngene opo arane opo kahane yen pancen ngene iki takdire kudu iso omahe ngene men anak sing rusak